berapa? Bahan dasarnya niki berarti Aki barang mungkin ono napa rumen utawa brabean nggih. nek gane regane dhewe. Ono sing larang Aku yang oh jadi utang pangan tak kok. Oh, kok oleh. Ini lali. Apa di sini? Oh salah. Loro yo. Tolong sing gawe tangking ini. Ini ora tak Lah siji jenenge onde. Pak, mangke niki jenengan tergantung damel jenengan nggih niki damel patokan mawon nggih. Kok brabeane sapi to ngene aku. Brabeane sapi napa wedhus saged. Kok jeroane Pesan saya ngene sekel. Tane brabean. Kotorane. budal nggone adi akeh Mbak Kun. Nggih iki wis diguyang aku. Nopo jare cinta. Enak dhewe. Ini bekas iku. Iya. Ada orang sapi nyanya iya. Sing gorku kena dinamo itu kenapa nang gede. Kok ndol suarane koyo kena Semprot ah. Suarane uruk-uruk piye ya? Sore, Pak. Suarane uruk-uruk sik. Kasar, suarane kasar. Kasar. Ya kuwi dinamo. Iki dorote nang ngene. iki. Sing gede. Ora gowo yang loro ganti kayak. Nggo nemu sing lor. Sing ndi? Datan lho. Belinya datan. Bolong. Ning mana? Kletak. Riwayat. Bebenek itu larang bulan itu kok sik kilo loro. Sing Thailand. Ini ora. Tapi semisal niki jenengan nek belah pitik akeh ya iso digawe Pak. Oh gak harus napa? Gak Pas kurban lho Bu saged Bu. pitik. Hah? Saged. Ya pas korbanan. Saged dadi selain napa sapi utawa wedhus niku ayam saged sing jerone kok ususe lho ya. Sing rung ter Sing ngepang-ngepang, sing usus pang. Pak Suwarno. Waya kurban tok mandagi sapi. Ayam. sing biasane sapa sing gone jakal-jakal lho. Katul. Tapi nek tuku ngono tok ya alammu kok. Gonku ki anu akeh ning bar kurban iki gledake kan. Ya dadi Karena campuran ini, Pak. Dengan suket ya. Ayam. Air. Ayamnya kira-kira mana nggih? Napa perkiraan nek semisal lebih dari napa 10 kilo mboten napa-napa. Kurang ndak apa-apa, Bu? Kurang mboten napa-napa, Pak. Santene berarti mangke jenengan sesuaino semisal nek kurang berarti ini tapi ini tambahi gak apa-apa, Pak iki. Mangke lu dirasa per item. Iya penak iki. 1 2 3 4 5. Olah yang ngono ya. Kayak video gunane mbok delok temen. Lagi gelas emang korek kopine endi iki? Air kelapa.
Nah, niki air. Air niki hindari air berkaporit. Niki saged air hujan. Air hujan. Napa isi ulang? Napa air mineral? Rumen. Iki berbeda Niki. Sing penting mboten anu nggih, mboten PDAM. Tapi nek hipam niku saged. Air hipam. Hipam mbek PDAM beda lho nggih. Teng mriki sami ya, Bu. Mriki sami, Bu. Teng mriki sami. Nek hipam niku tidak berkaporit tanpa penjernihan, tapi nek PDAM yang dari desa apa PDAM Gerabakan niku pakai kaporit. Percaya diri. Sekali. Ini kalau impam Dikelola desa niku lho, Pak. Air bersih. Ya sing dikelola desa iki jadi kados jar niku hipam. Lho nek nang kene yo kapori tok, Bakun. Nek teng mriki tapi. Jadi intine sumur bor, Pak. Nggih. Pakai toa bisa, Bu. Halo? Pakai toa bisa. Toa. Toa. Gantine air kelapa, Bakun. Air kelapa tapi untuk khususon. Khususon ya. Legen. Cara sumbernya Pak Watono iso kuwi. Kayak napa harus nanas? Tambule nyabe. Nanas niki banyak kandungannya Bapak Ibu nggih. Dadi nanas niku saliyane wonten NPK, dia juga ada zat perangsang tumbuh. Niku ada apa niku? Wonten auksin. Iya. Kokain dan benzinoin. Lho kok boleh harap rugi lo aku lho. Menunggu. Iya, jurang tangannya beda terus ya. Zat perangsang tumbuh. Terus ada kandungan N, P, dan K. Wah, kan Niki, jadi kandungannya kata Pak. Mana jar. Sami kados niki. Niki sami. Jadi air kelapa pun jenengan semprota tanduran niku nggih wonten kandungannya zat perangsang tumbuh. Sami. Kok di gua iya kan. Niki. Terus skala. Terus niki dedek katul. Niki untuk sing anu Pak, istilahnya napa? Itu Pak. Karbu. Penguripan Terus loro makanan. Berapa? Mikro, orga, Organisme lho. nisme. Niki Pak, penguripan cilik sing njero lemah. Dadi niki intine rumen kalih niki Pak. Niki kalih nggih. Niki kalih niki. Nggih. Dadi niki fungsine untuk niki Pak, napa? Struktur tanah. Dandane Pak nggih, terus untuk penguripan niku. Nah niki. Terus niki Niki anu Pak, napa untuk kekebalan tengene hama penyakit. Niki. Mikroorganisme niki termasuk di dalamnya niku bakteri. Enten bakteri, enten jamur. Oh, niki. Jadi fungsinya kata Pak. Niki.
Kalau diganti selain nanas atau air kelapa bisa. Sing apa nih? Nanas ganti buah lain. Nanas saged. Mangke ngeten nek semisal jenengan anu buah-buahan termasuk buah-buahan sing diesan, buah-buahan sing busuk, iku jenengan damel ki Mbak. Dadi buah-buah iku mangke saged jenengan damel POC. Niki buah-buahan ngoten nggih, buah-buahan sing napa? Busuk-busuk. Sing biasan ngoten niku. Semua buah. Nggih, semua buah sing BS. Niki mangke saged jenengan kali air leri. Aku itu gagal tuti kok. Kali tetes tebu. Pun niki pun saged iki. Buah iki sing ono bijine Bu. Pun. Mboten masalah. Niki. Semua buah-buahan. Jambu dorok. Niki saged jenengan damel. Walo kena Ibu ya? Salam. Saged. Saged. Surya Pak minimal. Saiki jambu kuwi lho akeh. Dadi niki napa fermentasine anaerob Pak nggih. Anaerob. Aku masuk melo tak cukup, Pak. Tertutup. Wis disungkan. Jadi fermentasine tertutup. Niki. Pakai galon bisa, Bu. Saged. Saged. Nek saged niku jenengan Ini kan aku pengen itu. blender napa jenengan deplok. Nek cacah nggih saged, Pak, tapi mangke hasil akhirnya niku akan lebih bagus nek jenengan blender napa jenengan deplok. Niki. Saged niki. Mbak kuwi gak ono, suwe tapi. Tapi khusus biopres harus pakai nanas. Iya, nek untuk biofresh niku nanas harus ada. Kandungannya dia luwih lengkap. Nggih, anggur buah Pak niku. Bisa mengkondisikan lho. Bisa mengkondisikan. Terus napa pengen coba niku sing napa? Jerone wit gedang niku jenenge Ares. Ares utawa bonggol gedang nggih. Bonggol pisang. Iki tepane gedang ganti ketok itu. Niki jenengan tambahi air leri. Karo gula pasir. Nah, niki mawon pun dadi POC malih mangke. Kalau sayur-sayuran yang busuk Saged. Boten dadi nggih, dadi mboten cuma buah niki sayur. tomat bosok. Nggih, tomat napa niku Tomat rapayu kae ya tepak. saiki larang Iki 10.000. Tetap pakai air. Tetap pakai air. Tomat sakit beli Dalam semua beban Pak, sakit Pak. Satu.